mampiat mayode man suarane genjing belambangan bianyo disangga tanah endiang gumelyaring taman sari nuswantara yuh ulah nandung-nandung dadi ngene. Kepiye? Banyuwangi itu ciri khasnya. Kepiye? Nek misale kata-kata Banyuwangi. Banyuwangi. Kono nyebute Banyuwiangi. Dadi Banyuwiangi. Dadi misale lambat-lambat dadi lambiat-lambiat. Lambiat-lambiat. Mambat mayun, mambiat mayun. Dadine ngene lho. Ngono-ngono. Mula tak rungokke kok kaya ulan, biat. Ulan ya dadi ulian. Ulian. Andung. Andung. Ya coba intro nih Mbak seadanya ya. Oke ya akan kita coba. Moga-moga jangan aku nyekseni wae iki Cak Bagus. Ya
tuwong yong yong kalopo doyong yong awakku leger royong royong yong yong kalopo doyong yong awakku leger royong royong musik Asli ini dari Banyuwangi atau dari Oku Timur?